jaringan siap Budi Wijaya. Upama sliramu sekar melati, aku kembang jadi cari. Upama sliramu pergi hanyok mani, aku kembang melati. Sinar senri tangeluku semono, janji prasetya di hati. Thank you.
setia bukan iki rendah apa ketika kumpul para sayang laku omong-omong ngaturi suka para pamirsa sudah periksa Korong ugai
Tentang sama toke
ya Pak ya. Apa iki gumun? Gumun pripun Pak? Wis tak tembange jalan ben ndi? Lah piye Pak? Asing loro minggat wong e kok. Wis dak yo kuwi. Ngono kuwi ya iso jare aku. Mong kadhe Mas gasik lho. Wis nyating sampean. Iya. Bayar. Kok bayarin ben gak mau. Berarti iki tembange ngene iki Pak bajutane. Ditambah non negrasia kiwas kiwas ketok malarane nanti opo sejatine ora liya aku ora bakal maju.
Sejuta.